Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Felinta Kuriatu Sifa saking absen 16 kelas 11 pitu. Kula badhe nembang tembang Mecopat Dendeng Gula laras Slendra Patut Songo. Sugeng ngamirsani. Rama nem lamun sira angga guru kaki Amelia manungsa kang nyata engkang becik martabate sarta kang roh ing hukum kang ibadah lan kang wirangi. Syukur oleh wong tapa engkang wus amungkur tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruh ana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.